Kalau lagi nyawa-nyawane ben ngelah iki sing manding-manding matus-matus angga iki. Nggih mama ngono ki tok. Kalau proses pembugaran kandang lama setelah dipindahkan ke home base terbaru. PT Perkeletongan Mandiri Tbk yang menangani masalah-masalah berkaitan dengan perkeletongan. Ngebong awul-awul seneng isor palonan ada pakan gitu. Wong iki akeh nyawane iki. Akeh mrutune, akeh semute. Wis dibuang iki supaya steril. Ya, iki pokoke lho sing munggah-munggah kuwi lho. Iki manding-mandinge matus-matuse sekolah laba-labane ngono iki semah tawane kabur lho. Pengasapan ya Kang Ijo iki antibakteri. Iki pembugaran iki itu kandang kawak ya padha Kang bentuke sing kaya wingi ragang ngene lah gitu. Nah iki kowe model akeh semute ngono lho Kang, akeh semute terus timbul kakek ngene lho Kang lho ngono Kang. Ini kudu dibakar bekase supaya ora nang nyawane sing kok iki pakune sing nyerangut ngono iki Kang. Engko dijupuki, dicatut, ditutuki. Nah, iki sing apik kayune bisa difungsikan kembali lah, sing elek engko ya nggo kayu bakar. Enak wis anu iki. Nah, iya. Sik. Ngenteni keloke ben anu Kang. Niku bar wi nek wis iki to Kang wis gak kemeluk ya to. Engko iki wis didedeli kabeh gitu. Didedeli semampu resik gitu. Terus ditimbal kletonge. Lagi bengi kan sebenarnya pasir tapi kegidak sapi, nyak sapi. Nah, untuk ini loh. Wah, engko bak engko ngobong ya berarti. Nah, ini untuk ini loh. Ini ngasih supaya matus-matus ini hilang Kang. Nah, ngono iki melandingan sih kayak omah putih-putih melandingan terus onggo inggi laba-laba sejenisnya kuwi Kang. Ngono perlu pengasapan di kawulu ini ben ngalih. Nah, Kang ya seperti inilah proses pembugaran home base lama PT Perkeletongan Mandiri Tbk yang sudah dipindahkan beberapa jangka ke home base baru PT Perkeletongan Mandiri Tbk. Nah, ya mungkin ini lanjut kurve. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan share channelnya tukang ngarit. Berantakan iki, harga dirapek nih, berantakan.